Nang iki dhewe ben wae ra dibales ngono ya. Ada kok sih karang di celorengi jangkrik. Eling toh jet nih gay, wih kalah nih mau. Eling toh. Eling toh. Suri kok gelem celorengan? Hey, go.
duluan. Dua korban. Padu deh ora dicelorengi ya, Wen. Ayo, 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 ono tok iki. Enggak dicelorengi to, Kek. Korban citok tok lah. Kayak yang ini bedeng biasa nih sore. Oh. Ya ngomong barang ini. Yang info video di cai ngombe malas. Okay.
Anak podo-podo sing celorengan. Sing ra celorengan lho musuh ana. Ya,
Gede nek jempol. Tanganmu gede kabeh jempol kabeh lho kira. Ewi omae Cikarang lho. Sopo celoreng iki lho.
Bojone wong. Wis tekne iki. Tekne. Jempol sikil ya oleh Jack. Rada gede. Yo ra ketok nek rambute yo. Lala sing kulite ireng ira kena terus lho. Jane apik ketok putih itu ketok. Putih kabel timbe putih ra ketok. Jarak kayak benar-benar terlulas papan loh. Loro limo limo lah sih piro. Yeah.
Agus mesti ngerokok. Ayo Pak Agus. Kuwi ta ya. Tuh. Ya iki kelasnya langsung. Iki Ha ha ha.